gawa ilmu ngapurnandan anakku Bratasena. Kumbara nangga, kumbara nangga. Buta Pandhawa tata kati wisaya. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indraksasara maruta bawana gana margana Panca bayulan marayang wisikan magulingan limo wisikan magulingan limo kaya putar sombadong badong pam Kanjeng Patih Harya Sangguni pripun anggen kula kepengin ngayonaken inggih menika sederekipun anem Sinuwun Prabu Duryudana inggih menika Dursilawati napa dipun keparengaken kenging menapa kula kok dijak mriki niku kenging menapa mangerti ya Ngger kowe entuk ngrabi Dursilawati neng ana ya kowe mau gawene dhisik sapa sing iso ngrabi Dursilawati yen iso mateni marang Bratasena Bratasena mati kowe rabi marang Dursilawati kula kumbara nangga saking gari ing pasir gemelar nyagai kula sakah mateni Bratasena lajeng Bratasena dateng pundi rikala mbuhan samangka Bratasena ya kowe mau golek kayugung susingan ana ning alas Tribasara saurunge temeka alas Tribasara Bratasena patenana sendika ngestake dawuh lajeng kepareng bidal becang mlawa ora ketang ngenteni colok lintang sambung obor ambatan pundak Budhaladana semengko sendika ngestake dawuh Patih Patih dol brenggi wonten dawuh sinuwun krik lampit drungkat kimpul gajah gelar sing barong rajek wesi Jaka Bela dipateni Bratasena sendika Ayo budal. Yo budal.